azan versi Mekah Madinah. Kau nih orang versi Mekah Madinah balik. Satu lagi. Tak cilik kau bisa bubuye le. Kamu, ayo jajal. Pokoknya aku saya tegel. Kapan orang cocok balik. Jajal langsung, gak usah kenalan sih. Langsung azan. Yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo ala sholat langsung, ayo ala sholat. Ayo. Ayo. Allahu Akbar. Mekah. Terus, mesti tok-tok. Allah. Eh, tuh, dua, tiga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ora aku tok tau sing ora kuat. Kuwi jenenge vokal gawe iki ngono ya. Mangkane lek ngambil nada iku aja terlalu dhuwur. Keduwuren kok. Terus, asyhadu an la ilaha illallah. Ayo tirakno, tirakno. Meneng to meneng iki ngulangi iki lho. Ayo tirakno. Asyhadu an la ilaha kurang dhuwur. Baleni, baleni sampean, baleni. Ayo. Ngelatih azan cah iki lho. Iki mau azan di nelanggar cilik ngono. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Kamu zaman kok sampai kelenggak kelenggak. أشهد أن لا. أشهد أن لا إله إلا الله. Eh, tidak nak, yo. Ambekane ora kuat pisan. Ya jan ngono kok mbok dadekno vokal inti. Vokal cadangan ae ngono kuwi. Ayo sampean tirone. Asyhadu an la ilaha. Eh, keliru. Asyhadu an la. Asyhadu an la ilaha illallah. Iki saiki asyhadu an la ilaha illallah. Ayo. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, sampe enak wesan. Berarti langgar gede. Kayak mangga langgar cilik. Iki langgar gede. Dilongkas adzan masjid. Ayo, hayya ala sholat. Apa niso ada masjid hayya 'alas shalah kapok ayo jal. Ayo gagi pengen sarung ora ayo 1 2 3 hayya 'alas shalah ulang ulang eh ulangi ayo iki yo ngono dhuwure lan cukup nada sakno iki yo kelenggak yo. Ayo boleh nih. Hayya 'alas shalah. Ketinggian mboten kuat. Ya enggak apa-apa belajar nggih. Ya. Nanti, Bro. Sarung. Eh, penak ndi sampean karo kae? Kula. Penak sampean eh, cocok kae nggih, penak sampean. Soalnya sampean ora masuk vokal. Ya wis. Berarti sarungnya kanggo sampean apa kanggo kae? Kaki kulo. Eh, duwee kena kae, sampean sarunge. Ngono. Eh, duwee kena kae. Milih duwee apa milih sarung? Kali-kali wae. Serakah. Ayo belajar ikhlas paling no kono duwee. Nah, kono kae kae. Nah, wes, sampean sarunge. Ikhlas ora? Ketok kok abot. Nah, dibarengi nggih mboten napa-napa, Bae. Kabelane separo.
Matur suwun, Dek. Heeh, ngaten kok enggak ngono. Belajar nggih, belajar seneng aku. Kata-kata. Sarung mangga, lali ayo. Sarung mangga dari Abah Anza, memang luar biasa. Ya wis, pun matur suwun nggih. Pun kula nyuwun ngapunten jam setunggal. Muga-muga masjidé makmur. Eh, dongane Gus Tukang, donga Gus. Kula nyuwun pangapunten sanget nggih. Pun jam setunggal, saestu nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.